Iki ning lemari kok enek sandal iki sapa iki? Enek wonge mosok. Mas. Lah dalah, iki lemari kok bego penak iki maksudmu piye? Kita ngetes iki lho Bos, kekuatane sepiro. Ya tapi terakhir rasa tenan rek kayak terakhir jati. gede. Iya. Makane kok enek sandal. Kayak ando kayak ning motor iki lho. Cincok. Gede sak motor iki lho. Jajal sepilno ngene iki. Regane pir? Murah iki, tak Piro? murah iki. Piro? 3.200.000 tak wae 2 pintu. Bejo tapi full jumbo ya. Iya. 1,5 meter gitu. Yes finishing jero Dhuwure 2 ning. meter. Full jadi dua jero nih gantungane. Masak lah istimewa iki. Ya iya ta, jos. Iki sing kene Iki sebelah kene iki apa nih sing sebelah kene? Oh, kan sing kene. Oh, anu sap-sapan. Sap-sapan. Lacine. Mening tenan. Jos oh. Sampai yo. Wakai isine iki. Iya. Piro kae, Mang? 3.200.000 lho. Full jati, gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah. Engko bayarin nang omah. Bu, Ya, syukur. barang dikirim teko omah lagi dibayar. Iki misal omah iki kono lho, daerah Cilacap kono lho. Lah kok Cilacap Banyuwangi sing penting Jawa Tengah, Bos. Ngono. Karo Jawa Timur Banyuwangi ujunge kono wis gratis ongkir. Masalah kayu jati ya, jaminan. Pokoknya ya, nek order rasa nggih DP, rasa nggih uang muka. Barang dikirim dicek sik jerone. Nek ora kayu jati, ora sesuai aja dibayari. Masalah mening iki. Pokoknya aja dibayari nek ora Iya. sesuai. Ya berarti dadi order. Ya wis ya wis. WA-ne di bawah bio profil Sujud Mebel Nusantara, ya ta? Oke, wis 3.200.000 lemari ini jumbo jan spesial iki. Wis info lebih lengkap langsung di bawah foto profil nomor WA-nya. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah.